Mayang Koro Galeri rumana sik larase. Enak dah. Waduh. Bener-bener. Wah, ini beneran nih. Makanya saya tadi bilang nggak apa-apa tau Mas. Enggak, tapi dapat bajunya kok ya sama ya. Yang hijau sama hijau. Biru sama biru. Gitu ya. Ya udah itu ya. Udah banget. Iya. Pindah. Coba. Iya. Apa hidungnya, alisnya, Hidung alis kayak dipindah. matanya ya? Iya. Semuanya. Oh iya ya. Iya. Tapi terima kasih kalau di sini saya kelihatan putih ya. Bener Wah, putih dong. putih kan? Iya. Waktu itu hitam-hitamnya saya itu. Kan habis kampanye. Iya, habis kampanye. Mas, Kok bisa nangis Iya, Mas? kan? fotonya kita Ini nangis. gimana ya? Di sini deh. Di bunga-bunga ini boleh? Boleh, Ayo. boleh. Katanya mukanya kita mirip nih. Hari ini nih kan Emang mirip Mas. lagi teleponan sama Mas Lindra. Ya sudah Mas Lindra, lanjut dulu ya. Sehat selalu, panjang umurnya. Happy birthday. Amin ya. Semoga bisa ketemu lagi ya. Amin. Amin. Tiket sehat, kalian yang makin melejit dan berkah untuk semua keluarga. Jadi perempuan yang mandiri kan harus ngapain? Doain, doain. Sehat selalu Mas. Ya makasih. Kamu nggak berani jawab belum YouTube kan ada. Hari ini posisinya hari Minggu 13 April 2025. Ini kebersamaan kru Mayangkara, Niken Salindri lagi sarapan bareng. Ini lur kru Mayangkara panggah kumpul nggak ada perbedaan. Makan ya seperti ini. Ini para presiden-presidennya Mayangkara. Ini Ken menunya nasi. Posisi ada di Demak kita. Hari ini Mayangkara nanti jam 12 perform di Demak, Jawa Tengah. Monggo merapat. Kebersamaan Mayangkara campur sari dari kota Kediri. Kata siapa gue jomblo? Buktinya, nih pacar gue lagi ngeliatin. Aduh gregetan tak rapi pisan weh. Wani piro? Ya jalukmu piro panggah tatak to cah kene. Pak Jeruk? Yo ora duwe nek kuwi. Si Victor Bo? Yo panggah ra duwe. Duwe ku lumur sepeda pancal.
ngono, Nduk. Tulung ngono. Arep tak tulung kok wedi dhewe to aku Padalang. Nah, ben ditulungi. Ken, disusul Pak Soleh lo Ken. Lah wong ngorok to Pak. Diombeni. Mie ya, mie Golek panggah ngorok digrujuk bathuke sithik ngono ya. Oke, wae enggak apa-apa ya Pak ya. Ora apa-apa, Nduk, Ken. Yo, tangi. Dilapi banyu sik no, matane ben melek. Angel men lho seratenane. Oh, sing rada akeh. Alise barang dodok digosok. Penak turu kan? Heh? Penak turu jero sik Pak. Lah, nyambut gawe ya. Lho? Lah kok sangguli terus jiglok piye iki? Lah ya, masa kok isis bae. Wah, dadi sirah iki lek ora sanggulan ya isis. Kok nak? Heh? Kok renek sangune? Toh, foto sik karo perangkatku dilu teh. Telung lagu iki. Telung lagu terus mari ngono sak ndadi. Bapak Ibu perangkat monggo. Monggo semua. Budi Apinsari monggo. Semua isis karek nopo sawiran. Foto saja bar gek tak sawere. Orang foto ra iso sawer engko. Foto plontos sih Pak Punan. Sing monos-monos ngene malah unik. Pak iki senengane lek plontos-plontos ngene, Nduk. Apane? Yo plontos ngono kuwi, ndek sanggule ngono kuwi, ndek rambute ngono lek plontos. Monggo semua. Pak Fauzi. Temannya diajak itu. Tokne Pak ye. Sip, wis pas. Wis kowe iki gawe ya ayu, ora gawe ya ayu. Nggih, monggo ingkang kepareng foto kali Mbak Niken. Monggo sedaya mawon teng dhuwur panggung mboten napa-napa. Piye to Mas, aja ngono kowe iki guyon kok. Yang ibu-ibu berangkat ben karo gilek bayar ngono lho iki jawane iki. Nggih pun niki sak wontene Mbah mengki. Niken sini Nduk Cahyu. Iya. Begini kita pakai spot baru ya. Iya. Iya, spot baru. Ia Nyuwun pangapunten Bapak Ibu menika pesindenipun Mayangkara sami gejala dadosipun nggih nyuwun pangapunten menika belajar Ibu ngapunten. Ngapunten Ibu nggih. Ayo. Ngapunten. Al artis iki. Mangane to. Lali goneng. Saya jajal kok iso jajal. Seto baris. Iya. Aku rong aku. Ya. Aku nggarai nek gak iso elek lho Mas. Ora iso elek wong saking ayu elek. Jan barang. Baik kita panggilkan artisnya Mayangkara. Yuk. Coba bayi, cek nama perak ayo dan telu. Ya Allah, kau gejala stroke kabeh. Cek nama gejala stroke aku nek samper. Sampean ganti sampean. Ayo. Ayo cepet ya wis to. Apa mi gak enak mi elek mi. Kurang aduh. Aku ora guyu aku. Saya. Kurang elek mi, kurang elek. Persiapkan wajah elekmu, Mas. Iya. Babang, kok kono lho? Kok kono lho? Nyapor aku Kediri. Mundur mlakune. Aku guyu wajam. Wajam gilani. Beda nyanyi aku gila nyawa. Elsia, lihat mama. Bambang.
nyuwun pangapunten Bapak Ibu. Karo Mas Bambang Karo deh, karo temreka. Ya, kowe ra ndek HP ya masalah. Apa? Revi. Kayak pacar Pak Satboy. Wes Mas gak usah Mas ngesek. Kita sing stres Bambang kok. Ya iki ancane Ngerti ya. Ngomong sitoke kangelan ngomong limo. Mulih ora kok bangga ai. Lah candu ya aku. Ya. Apa Ya lagune? lagune Ayo persis loh Mas. Persis. Lala guyu nanggap. Ya sih tak tanggap ya Mas. Saiki lala. Biyen aku ya tau ngene. Biyen ya. Ya ora apa-apa aku lho, isih perawat. Heeh, sing goceki aku. Sapa perawat? Aku. Lah iki lho. Ha iki. Ya. Ya iki lho. Kuwi ana lho kejadian kuwi. Apa? Dalah Sing ngono ta. sopir truk yo ngarepe omahe nek wong kepaten. Lah kok mundur nek ngono. Akhire mayite joget. Yo, mung pengen mungcir. pengen ngandani sadar aku tuh. Oh, cerita Mustaqim. Mustahil. Cerita Mustaqim. Mustaqim sing cerita. Oh, apa Cunda Tangi? Cunda mani aku datang. Sugeng Dangak. Sugeng Dangak. Kuwi apa kuwi, Kak? Ya ampun. This is a clock 11. 11. 11 o'clock off. Off. Oke. Yes. Iya, maaf. 11 at the clock off. Wes Mas. Kan kancaku ngomong bahasa Inggris tapi nondet-nondet. Iya, maaf. Ya.